Lihat aku, guys. Selamat pagi, salam sejahtera. Sarapan. Mau berangkat. Nun. Yan. Ah, Banyak yang angsane ning ndi ku ya? Angsane ning ndi? enak paling enak. Barang kami loro kali sitok kok. Enak. Balik Yan. Enak. Enek-enek apa nyebut iku tak tok ora enek kali sitok. Ning ndi tak tinggal metu kok angsane ora enek sitok ku Yan. Ojo gelem nyawuri, mari kira tak mantep kene kowe nggo. Tak gawe cukur. Iki cukur apane wong iku rambute panggang. Tukang Ditinggal wong tua iki trimo apa cukur atur angsa Yan. mambengnya apa cukur. Tukang cukurnya tutup terus mambengnya ya tak gawe tuku martabak, tak gawe tuku es. Sing sampean mambengi. Tinggal ibuke ora enek ngono ya wis angsane ora enek sitok. Tapi sampean memakan hasilnya angsa. Nek kok tuku kentak di barengmu duwe angsa ya. Iya, Kentucky martabak mambengi. Ya Allah Rian, dia ngenteni ibuke ngono kok ya ora kanten kowe Rian. Rian wae kan entenono. Angsa mek loro lho. Dadi tuku kentak di barengmu duwe angsa. Ya piye, ning kene nelek gagak aku gila aku. Wis entenono. Senengane ngono. Ya piye, namanya anak-anak.